16 banteng ngirit Jawi. Wong duwe anak 5 mbarepe wadon sing lanang 4. 17 Jawi ngirit banteng. Wong duwe anak 5 mbarepe lanang sing 4 wadon. Iya Popo, kang angka 18 ingkang sinebut julung pujut bocah lair mbarengi plethek ing srengenge. Angka 19 julung kembang bocah lair sing mbarengi srengenge manjer. Julung caplok utawa julung sarap bocah lair mbarengi suruping surya utawa suruping srengenge. Angka 21 kang sinebut yatin. Bocah yatin kuwi bocah lair sing wis ora ditunggoni kelawan bapakne. Oh iya, kuwi kang angka 22. Iya. Kang angka 22 ingkang sinebut lungse wong wadon kang angel jodhone. 23 dangkal wong lanang kang angel jodhone. 24 durga ngerik wong wadon sing bola-bali kepaten bojo. Angka 20 kala kinantang wong lanang sing bola-bali kepaten bojo. Weh ladalah yen ngono panganku akeh Bapak, nanging mengko dhisik Bathara Kala. Nadyan panganmu kuwi